manusia itu apa nyongko nak wis muni amanah wahum halete poro manusia itu layuf tanuna uradil uji sopa anas ayuh tabaru nanti si uradil uji sopa anas bimaklan perkorot ya tabayanu atau tabayanu tak tak apa ya ya tabayanu kang jadi jelas bi kelawan ma apa hakikatu imanihi apa hakikate imane anas jadi wong iku ojo geman ngeklaim nak dirine iku wis steril nak wis dijajal kok nang ruwet. Nah zalat kumurun apa iki kaulu ta'ala fi jama'at ini dalam jama'ah amanu kang podo iman sopo jama'ah tapi fa'adaru mongko ngarani huming jama'ah sopo al musyrikun biro-biro musyrik jadi muni iman terus diuji mbek pangeran di takdir di sekso wong musyrik ya mana terus piye imane diuji ya kok sampean ini ki munamuni seneng nabi diuji munamuni seneng kiai diuji munamuni seneng madrasah nopo misalnya sampean seneng masjid lalu imame ra nyeneng no latihan khidmah masjid pengurus takmir malah main debat tukaran nah itu diuji kudu sabar kurang sering dilakuin ya, kudu sabar latihan seneng kiai dulu kiai ini gua main tukang ngongkon ya itu keselen ya sih kudu diuji kudu nopo kayak kulon latihan kiai di umat kayak rugi ini kudu sabar kudu diuji pas latihan kiai pas murid sial ya sih kudu sabar ya sih mau walau terfatna nalan teman-teman nguji ingsun Allah dina ingu ngakai mingkau bihim sangking sedurungnya periode sahabat. Nais diuji falai alamana moko bakal pirsa sapa Allah-Allah alladzina ing ngake sedekah ngamodo bener sapa alladzina fi imanihim ing dalem imane wong akeh. Ilmu musyahadatin nek si Allah pirsa kelawan wis nyekseni tenan wis wujud. Allah iku pirsa barang sing rong terjadi iku jenenge pirsa tok. Tapi nek barange sujud jenenge ilmu musyahadah. Walai alamana lan iki nek bakal pirsa sapa wa ta'ala al-kadibina ing sing goro kabeh ing dalem iman. Munamuni iman barang diuji di servis wong musyrik ternyata balik jadi musyrik berarti buat tenu terus am hasiba ana ta nyangka sapa ladina wong akeh ya maluna kang padha nglakoni sapa ladina asyiat ing boro-boro ngamal lele ai syirkat ing sing ngamal lele wal ma'asiyah lan boro-boro ngamal maksiat ayas pikuna eng yen to iso nyelip iso ngalahno utawa iso nglolosno sapa wong akeh nak iki. Apa orang-orang yang berbuat kesalahan itu mengira bahwa mereka bisa lepas dari saya? Yufaw itu nanti kesi so ngepot no sopo ngake naik gitu. Mana nih ketika nih pangeran je, wong nakal nakal, wong anti wani nakal. Apa mereka mengira lolos dari saya? Nih cara bahasa ini. Apa mereka lolos dari mengira lolos dari saya? Gak mungkin. Yufaw itu nanti kesi so ngelolos no sopo ngake naik gitu. Falanan takima atau falanan takimu mengkoranya so kita minum sakit ngake. Saya kau elek banget bisa, kita kesi elek banget apa ma perkoro. Ayo lagi dikasih berkoro ya kumu nakan gawe hukum sopung ake huing ma hukmu ngutai hukum mewang ake hadai ikilah hukum di kulo suwon sangat ya terus niki kulo suwon dan kulo lagi pun umur sampean kabeh wis umur ya pokoknya nak iman dinikmati guys pokoknya kul bifadlillah wa birahmati fa bidzalika nako falyafrahu pokoknya nak iman sing suwon nang sampean ora usah mikir swarga neraka pun niku gampang swarga neraka. Saat ini pun dirobong Rabi'ah Adawiyah nerakanya dia pun dipek nerakanya pun apa? Dipek jadi Rabi'ah Adawiyah besarkan tubuh kami sehingga neraka hanya memuat tubuh saya dan siapapun gak, sudah gak bisa lagi masuk ya mergo ngoten iku wong iku kudu seneng pangeran gila soal pangeran janji ini kita mlebu swarga nggih seneng janjine pangeran tapi iman kita kudu ikhlas jajine Allah buat tafsiri saking apiane Allah Subhanahu wa taala. Kulo bali di malih ya, kulo iman be Allah niku ikhlas. Tapi kita melok seneng nak dijanjine pangeran mlebu swarga. Tapi kita yakin janjine Allah iku mergo Allah apian, ora mergo iman kita. Nah iman kita mergo al-haq manjen Allah pantes di pantes apa di iman. Pamane disebut kalimatul hakim alihana ya wa alihana. Wabiyah itu wali anak. Tahlilan ini wali atau biya? Wali terus. Wali anak ya. Wali anak mut. Wali anak pas. Insya Allah. Minal aminin apa? Langsung minal aminin. Insya Allah ta'ala apa ta'ala minal aminin. Sebagian dia itu wali anak ya, wali anak mut, wabiyah itu pas. Allah sehingga. Mereka wiridannya wali anak. Masa ada? Apa mas kenapa pas mimpin tahlil? Alih anak ya? Nah ini Jawa Timur, wabih apa alih? Apa sih wabih? Wabih alih? Oh, ini Rembang wabih.
Tapi yo keren gini lah, alihana ya. Mergo dipimpin Kiai Mustofa, Kiai Pilihan. Kiai Mustofa mana nih Kiai Nong? Iya, nak rukun tu Kiai Angin, rukun mana nih Angin, wah. Tidak. Lara jeneng lengkape Mas Rufin, wong sing diistirahatno pengira. Mulane diistirahatno kok sugih kok rezeki. Mas Rufin iku manane istirahat, manane istirahat. Nah Mas Rufin di istirahat. Mulane yo ora do diistirahati tenan dene. Nah Mustofa iku pilihan, mulane kula mangkel bedene. Wong pilihan Kanjeng Nabi tok saingi. Mulane kula tak anggap parah dene. Tapi yo lek niate niru ku apik nggih. Dene niate apik, kula protese niate yo apik. Kula ora seneng kekasih Allah disaingi. Dadi ngene kula ora trimo. Lah iya Kanjeng Nabi kan Mustofa wong sing dipilih pangeran. Kula sange sering Nabi ra seneng nak Nabi napa disaingi. Dadi kula yo bener protes kula. Mustofa yo bener. Tafaul kok gak oleh. Dadi Mustofa yo bener kula. Sampeyan yo bener kok gak ngambil sikap. Dadi yo ora sufi. Yura Fakir, Yura Sufi, nasi bener, kaulah nih pangeran, wah pas sih, mesti bener. Abdullah, nawa, di kulo suwon sangat, ya. Kulo niku sering tahajud, sering ibadah, kulo niku sering nangis sama Quran, nangis kulo niku, Allah niku dat sing zahir sing jelas, wong sering ngingi sing makhluk wae tak arani panas. Artinya kalau nyifati serengenge dengan sifat hakikat nak serengenge ku panas. Serengenge yo ora tau ngekei duwe aku, yo ora tau mlebokno swarga aku. Iku tak sifati sesuai sifat permanene serengenge iku. Aku nak darani banyu iku yo anyep. Lah yo makhluke tak sifati nganggo sifat sing sak mestine. Kok aku nyifati Allah ora nganggo sifat sak mestine. Aku yo tetep muni lahul asmaul apa aku nak nyifati serengenge panas ngenteni untuk hadiah kok serengenge gak yo. Layung nyifati seringnya ikhlas atau nyifati Allah boten. Wong mbok yo duwe isin. Kulo alhamdulillah jadi duwe isin. Mbok nak sampean nak wae wong kudu duwe isin. Paham ya? Ku tenang tak kandhani. Kowe nyifati seringnya panas untuk opah kok seringnya to. Boten. Kok mbok sifati panas? Mergo kowe kepengin nyifati sing ben. Kowe nyifati Allah pangeran niku bener, bener kan? Nak bener iku buta opah apa ora perlu opah? Orang perlu apa? Kau tu sengaja. Tapi sama nak isoh bantah kau. Tapi ujungnya uang kau sebutin buswargo. Kau nak pengen buswargo? Kau jaluk fadli Allah. Kau Allah apian jaluk iwaye. Tapi kau coba kompensasi. Nombek syahadatul hak. Faham ni gula maksud? Faham ya? Awas kena rafa. Artinya nak pas syahadatul hak kau yuseng ikhlas nak darani Allah lah ilah. Soal kau kepengen buswargo yau jaluk iwaye. Mergo Allah api. Faham sih kalau maksudnya? Jadi orang saling dicampur aduk. Faham ya? Muni lai lai Allah mergodumi suargo. Berarti lai lai Allah habis suargo. Penting apa? Suargo. Mergod lai lai Allah mau anggap wasila. Suargo mau anggap tujuh. Iku ngawur tak ngawur. Saraf tak gendeng. Ya gendeng mau saraf dong. Parah kok. Yang bener ya sepoknya lai lai Allah. Kalimatu hakin alihan ahya. Jadi kemana lai lai Allah artinya ini loh kan? Pokoknya jenengan Gusti ku la ilaha illallah. Kula urip nggih demi niku, kula mati nggih. Jemben kula tangi nggih gawa la ilaha. Lah pas tangi ku ikhlas lalah ning swarga. Eh ben mun swarga ya tetep la ilaha illallah. Soale ki nglawani widadari ya tetep yakin la ilaha illallah. Cuma ki manusa, Gusti ngapunten kula tinggal. Kok kula bayangno sampean nang swarga ora sowan pangeran saya langsung pelawayon. Pesta mau. Saya di bojo elek nang 20 tahun to kan. Oh ya abot tenan. Sekali mlebu swarga. Widadari kira kan 70 jare. Mulai sing keriting sing lurus rambute sing wis ana kabeh. Sing elek ora ana kabeh. Kuwi sing duwe swarga urung disowani langsung ditinggal ya. Tapi pangeran apian ngono ya ora diusir. Padahal ora kula nuwun. Jadi mulanya kalau suwon dia dilatih, dia dilatih. Wow, buat yo wong tu izin. Aku darani seringnya panas. Padahal seringnya ramu payaku. Mergo kepengen nyifati seringnya kelawan hak. Saiki aku yo kepengen nyifati Allah kelawan hak tanpa kompen. Lah soal kepengen swargo yo jaluk wae swargo. Tapi rasa buat kompen sasnya. Ibu seringnya wong sing bener. Fa'lam annahu
La ilaha illallah. Soal kowe ngrasa dosa ya wastagfir lidzambika. Soal ngrasa dosa ya tinggal minta napa? Sepuh. Tapi ora usah mbok campur aduk. Nggih ora usah napa? Ya kaya kowe mbek bapakmu lho. Takoki bapakmu ku sapa? Ya sing lahirno aku. Lah kowe nak lesu, ya njaluk mangan bapak. Terus kowe muni ngene, nak dikei mangan yo bapakku, nak ora yo ora. Wis kadung bapakmu kok kok taleh. Blok blok. Wong hukum kok. Jadi iku buku matematika mbok campur mbek hukum sosial kan lho. Ilmu eksak mbok campur. Tugale gurumu bedhek iku hen. Hen, 2 tambah 2 piro? Ya tinggal bu guru, kalau ngasih uang tak jawab 4, kalau enggak tak jawab 5. Lha iku sarap tak gendeng. Gendeng dari Gus. Gendeng roket tak sing jawab. Lha kok sesuk tak koyo pangeran. Aku pangeran ta ora, Regen? Ya tinggal itu. Kalau jenengan ngekek kula swarga ya tak anggap pangeran, ora ya. Ora, sarap apa gendeng? Gendeng. Lah ya mulane wong kuwi duwe isin, mulane abdinu aqlun wala dina liman. Mulane ikhlas kuwi iso dilatih. Carane wong latih ngono olah pikiran. Nek ora iso ngolah dhewe anut ulama, aja ngolah dhewe malah repot. Paham ya, terus niku kula suwun sampean niru Abdul bin Mas'ud, betapa beliau sadar terus ngendikan, "Wah iya ya, iman iku mau iman bi Allah lan Rasul, lan Allah iku wis hak. Cek imane bener cek salah, anggere iman ya ben." Jadi misalnya ana wong kok sujud salah, sujud yang pangeran wis bener. Soal engko ape mbok dandani yo mbok dandani carane dekne sujud, tapi nek sujude mesti bener. Mergo nyujudi zat sing perlu di sujud. Pun nggih sepakat ya, awas nek salah. Nggih yakin nggih.